Jolali jempol karo sus krepe yo. Elingo, Mak. Terus. Di, beli rambut. Ming. Hei. Ming. Yo. Seleno benyu. Mak mati matane picek ngene ngono. Seleno benyu. Ya ini. No. Iyo. Heh. Wah, wedi ora ber honor ya, Pak. Ono. Wong piye? Sopo ya ngene no. Dan cepat aku udah tutup. Tapi amin yun. Peh. Tadi sopo yuk. Suwung, ini kini apa nih kerjaan? Anak konco bisa. Gak setel sopo ini sopo yuk. Jan, gak bener yuk duit. Ming. Adewe dikongkon Pak Lek lho. Kon ngene banyune kono. Jo, sapa? Aku to. Iya to. Kabeh. Kabeh piye maksudmu? Jo. Koloro. Ayo. Endi? Nek piye to? Gunung kono lho. Adora, males aku. Bebe. Sampai Pak Lekmu lho, Jo. Akeh nyamuk, tegah aku. Alah nong-nongan gagal. Mana diabetes. Kecing manis, Jo. Oh, kecing manis, Jo. Diabetes itu, dokter kenapa? Nyamuk kena diabetes sih. Biasanya ambilin toh, apa manuk nyamuk? Manuk. Kenapa sampai di bus? Boh, omongin matanya anaknya. Wah, yang ini loh malah waduk. Jangan gendeng. Malah. Masuk urap nih banyu nih kono. Jadi nih pasal yang kena masuk mak. Boleh nak? Tunggu ya bani. Lu, coba kayak. Di kae masak lang ngisor wet sopo kae domong yo tapi maksud e mak ngarep tren suket tok jeret ae kompleng wong ae jane iki warane yo yo nyamo ya ning ngarep iki koyo wong ora anu iki to ngeritne manuk emprit iki ngeritne ana sing diret iki opo kuwi mateng aku iki kuwi dak aret gigantol. Yang ini iki lho, iki ki arit anu iki. Wah, jane sekolah pirang tahun iki. Ono iki arit iki. Angel. Sing kena akeh nyawa cakut nek diabetes nggo bongko. Kencing manis, Pak. Wah, yo lari. Diabetes iki gula, Mak. Mo yo. Iya. Dak diabetes iki kae lho, anu paitan. Ge. Wis sing gane ambein kae yo. Heeh. Bener. Ge, ge piye anu bojomu? Cukup. Yo sik chatting-chattingan ya. Endi bojoku? Ge. Wah. Gendi kebomu? Ngarete ora nek kebone. Kebone sesuk. Beh, angel lho iki. Beh. Ora ngene iki, Mak. Pemandangane sewujuk ngene. Beh, karena nek suket iki pirang-pirang dino ngarit, ora mulai sakebu. Jane lek poso ngabuburit ning kene pas masuk, Mak. Ora masuk. Piye? Ndak masuk ning kene iki. Wah, pemandangane apik ngono. Ono apik. Apik pol ning kene oi. Neng gue selak mana gue keluwen. Oh iya iya, aku tak terus nih neng gue ngeliat nih banyak orang tutup kok. Oh iya iya, iya. Neng ngendi lek mau ngano gitu? Oh. Sumber kono. Oh kono. Iya iya. Jelas lah, yo, selamat. Iya iya. Yo oke. Cumi. Mati nih. Jangan sih lani kini. Langsung gue di sini gue nih rokok gue. Anak. Tai ber. Alergi mah awak. Alergi apa lagi? Ah, buh. Manja. Dalane koyo arep mendaki gunung awake ngene iki. Alah kowe iki kok sambat ta. Ketok wis sing iki ketok ngene iki sing dhuwur kok. Lah lah lah. Wis langi Pak Lemu. Lah mari aku wis tak tok. Lah lah lah. Kuwi awang iki ngene iki magrib ya. Ketok. Kah aku ono. Ketok. Tane kene. Ketok. Ketok. Cepat mak. Candir lah di gua kono pedas sedot alah wong rong wis jumule lak wengi ngene iki yo oke saking nyawa sing nyebut ni diabetes iki barang-barang dene mangke diabetes mbiyen coba ngatur nang ojo sane ora kasih so.